Sang Rama Ndaya Patyana Yaksa Gungtang Rama namane wira katak sini jejaki jroning mare om mbadha kolam tanpa tuwuk minna drojagri mila gugu saben ari iki ana wanara kusika sita tegese ana kedhek kang mulese kubeh lamun bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi aranmu tambuh marang aku pandhita kendali sada Pragu Saku pemarap begawan Anoman iya Senggono dari takon ana barisan segelar sepapan cat katon cat ora sapa sing dadi cecunduk ing laku kekasane ratu gustiku Sang Prabu Dewasrani aku tenggung Tameng Yuda pancen kapranyata nyimpang wong iwa utawa nengen bocah wingi sore sing ngaku jenenge Bambang Wisanggara tak pocok janggane. Anggepe apa? Ora ndeni tata krama, ora ndeni Subasita miyang Yuda Negara. Kayangan dienggo jag-jagat. Dewa padha diajar, aji ngajar kewan. Ora sah goleki Bambang Wisanggeni Anoman kang bakal ngadepi dedapuranmu. Pernah apa karo Bambang Wisanggeni? Dudu sanak, dudu kandang yen mati melu kelangan babuk. Babar opo mani karaku entek wedine kaliwanine bagus gedhemu cilik burung ndek opat kapita kaya buntute wotak aning jero kaya manuk branjangan tengkang kandeling kulitmu jumengleng sudukanmu yen to pancen kowe pendhita sekti tanpa haji teguh tanpa meguru wateken haji japa mantramu wateken haji japa mantramu umpan sut ya dateng sak kerujo takon dosa kowe
ngon kebun binatang. Ayo jajalan merikian we. Wah, siji loro telu amro Mas. Bet hi. Hei. Yo, wah. Saling musuh. Go. Wah. O. Yo. Tadi gue tuh moncot anu gosok
barang mati kamu cuti setiaku ceroten Prabu Pinjong kala sing bakal makut ana lanang kala anopan entek kula sing putih memplak adep ana 100 barengan yes 1000 barang maju ipeng jeklak ya nek aku wis
ing dahana wadya sanggam keprabon merangkang obro marangko iya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramodita iki bocah wingi sore sing wani ngosak asik kahanan kang sarta suasanane kayangan Junggring Sailaka sapa aranmu aku Bambang Wisanggeni kabar sumebar pawarta warata dewa sing duweni tangan papat kuwi pimpinane para dewa tetungguling para Jawata apa pancen bener kowe panguwasa tunggal kayangan Suralaya ya pranyata pancen bener sapa sing dadi jejulukmu aku Bathara Guru ya Sang Manikmaya ayo lereno anggonmu tumindak nista budi candala anggonmu kepengin kerangsang kayangan Suralaya mbok recep yen durung ketemu titik temu ya kuwi dewa ora gelem tuduhke sapa Sudarmaku sapa bapakku sapa ibu kak sungsang bawel balik kayangan Suralaya kowe lah nantang perkara bocah iki ketiban bledheke Bathara Guru kelakon lebur dari gelepung kowe mati gosong ora duwe nyawa kowe Wisanggeni sing kandha mati sapa jagat Dewa Bathara pangestu para jagat sajake bocah kae duweni kasekten kang linuwih ketitik tak tibane bledheke Bathara Guru babar pisan ora ginawe rasa sajake bocah kae lagi minangka ing dewa cinaketing Bathara ndak kira perkara kang sinandhang ana ing kayangan Suralaya ora bakal ana kang bisa ngrampungi kejaba mung pamong ing tanah Jawa Kakang Semar Badranaya Kakang Semar aku tulungono kayangan Suralaya iki remuk rempu dadi rempon Kyai ben prayetna sumurire eko hambale bediyane gandayane triswanya pranama sasi ora mangling Manikmaya ya Bathara Guru iki ya Kyai Semar mlayu-mlayu gawe kaget ana apa Bathara Guru nemoni karo kakangmu Semar Badranaya duh Kyai aku njaluk senjata pitulungane Kyai Semar Badranaya tak kira kahanan Suralaya ora bakal ngantokake suluh sulak pepadang kalamun Kyai Semar ora nglembrahke tangan jumangkake suku ana apa ana bocah kang durung ilang pupuk lempuyange maningamu punggung Suratampaha ngakune jenenge Bambang Wisanggeni dewa padha diajar wani karana bocah kuwi takon sapa sudarmane, sapa bapakne, sapa ibune. Dewa padha ora sumurut, dewa padha diajar wani aku njaluk senjata pitulunganmu Kyai bocah kae duweni kasekten kang linuwih. Bathara Guru. Wong Jawa biyen ngarani aja tudang-tuding tudingen awakmu dhewe. Aja metani kaluputane wong liya ning petanana kaluputan kang sarta dosamu dhewe. Kowe ora sumurut, kowe ora tanggap ing swasana kae bocah sapa? Kae bocah kae wong ing katresnan antarane Raden Janaka kang sarta Dewi Dresana kang dina iki wis kelakon mbok pegake,
Kamangka bendaraku Ndara Janaka karo Dewi Dresana Rabi manut karo dawuh perintahmu. Lah kok saiki kowe megane katasane bendaraku Ndara Janaka karo Dewi Dresana mung nuruti karepe anak karo bojo, mung nuruti karo anakmu Dewasrani karo Durga gendaanmu. Aku ora gelem bantu nek kowe ora ngrujuk Ndara Janaka karo Dewi Dresana. Ben tayangan arep gremuk bejak-jakan Wisanggeni ya Ben. Semar ora bakal paring ketulung nek kowe ora njabel omonganmu. Aduh Kyai. Kowe ngerumangsani dosa kang sarta keluputanmu apa ora? Iya. Aku ndodho ing ngarep keluputanku Kyai. Bakal tak jabel anggonku bakal ndhauke anakku si Dewasrani kelawan si Dresana lan bakal tak pangestoni si Janaka anggone bebrayan kelawan si Dresana malah kepara aku janji Kyai. Bathara Guru janji apa? Aku janji awit akehe dosa kang sarta kaluputane para dewa marang Wisanggeni bocah sing durung duwe dosa. Seksenana janjine Bathara Guru. Besok kalamun Bambang Wisanggeni wis ngancik masa diwasa lan Wisanggeni wis manjing ana jagating asmara, Wisanggeni kepengin rabi karo salah sawijining putri, para dewa kang bakal ngrabekake Bambang Wisanggeni. Kowe janji yen besok rabine Wisanggeni lamun wis diwasa kowe melu tanggung jawab, para dewa melu tanggung jawab Kyai. Rabine si Wisanggeni iya. Rabine momonganmu si Wisanggeni besok mbarengi tukule kembang kang aran kembang Purbaningrat. Kang sarta rabine Wisanggeni bebarengan karo rabine anake Raden Janaka kang jenenge ya kuwi Bambang Prabakusuma, anake Janaka kelawan Dewi Supraba. Krana apa? Krana anake Janaka sing duwe gelar lananging jagat lancuring Madyapada. Janaka duweni anak kang patutan karo widodari kuwi ya mung loro, siji Wisanggeni, loro Prabakusuma. Karo Prabakusuma bojone Janaka Dewi Supraba, karo Wisanggeni bojone Janaka ya kuwi si Dresana. Dewa tanggung jawab sak putuhe babakan rabine Prabakusuma kelawan si Wisanggeni barengi tukule kembang Purbaningrat Kyai. Yo, tak sekseni tembungmu Guru. Dewa padha kalah. Tetungguling para Jawata sing jenenge Bathara Guru ora kuwasa nandingi kasekane Bambang Wisanggeni kek. Nggih. Lho sakniki kula duduhi bapak sampeyan. Bapakku manggone mboten teng kayangan mriki. Bapak sampeyan mapan wonten Madyapada, Panengah Pandhawa, Satriya Madukara, kekasih Raden Arjuna, ya Raden Janaka. Iku bapak sampeyan iki tau duwe gelar lelananging jagat lancuring Madyapada. Mangkono kek. Nggih, monggo kula gandeng tangan sampeyan tumuju wonten Madyapada nemoni bapak sampeyan, nemoni Sudarma sampeyan tak dereke kek.
Bos. Para Sang Arjuna esmunira kamanungsan kaserpan tingkaing mungsu Kakang Semar banjuten nyawane Bendaram Arjuna ya Janaka Kyai aku ora bisa kepisahan karo garwaning sun ya kuwi Dewi Dresanala kaya sinambring bledhek batine Janaka sak rampunge pinegak katresnane kelawan jejantung nyati memani ing kalbuku ya kuwi Yayi Dresanala ampun sedih ampun kuciwa ampun sedih ampun mumpun dados raos panjenengan niki sampun wonten titik temu sampun wonten trontong-trontong suluh sulak pepadang Bathara Guru sampun ngrumangsani ing rek kalumputanipun lan jabel ingkang dados keputusanipun anggenipun badhe ndhawuhaken putrane si Dewasrani kelawan si Dresanala lan mangestoni handika Ndara Arjuna balik rujuk kalian garwa sampeyan puniki Dresanala lah banjur bayi kang ana kandhutane Yayi Dresanala sakmenika sampun dewasa menika teng wingking kula niki malah sampun kula paringi tetenger Bambang Wisanggeni premiya cah bagus sembah pangabekti niku kantor Kanjeng Rama iya Bambang Wisanggeni ndak tampa ora liwat pangestune wong tuwa ditampani tak tampa tak petek ana dadaku Kyai Semar wonten dawuh lah banjur garwaning sun Yayi Dresanala kepiye kabar kawusanane Kyai sakmenika wonten Tunggul Malaya nggih dipun mapak nggih mumpung Bathara Guru sampun jadel keputusanipun anggenipun badhe ndhawuhaken anakipun Kyai Dresanala nggih sampeyan papak bali selaggo bancakan karo Dewasrani Dresanala calon bojoku turu kana brantane Dewasrani wis tak entengke patiku tak entengke nyawaku tinimbang aku kon jejodohan karo dedapuramu apa ndelak ruda pareksa
Selamat pagi Mas Gareng, selamat pagi Dik Bagong. Pagi Dik Petro. Pagi Mas Petro. Ayo. Gremet-gremet watone slamet, sareh-sareh watone pikoleh. Lakone wisang geni lahir wis rampung, mengko gek kurang sak lakon meneh. Ya kuwi arabine wisang geni. Ayo. Jenenge wae lakon Banjaran dari kata banjar, berbanjar. Tegese lebih dari satu yang menceritakan tentang tokoh kuwi. Oh ngono. Banjaran Bima ya ceritane tentang Werkudara, perjalanan juga Raden Werkudara. Banjaran Wisanggeni ya kaya bengi iki ceritake larah-larahe sejarah uripe. Ya kuwi Raden Wisanggeni. Ngono. Ayo. Wah, iki masih dalam rangkaian untean benang merah bersih dusun. Bersih dusun ingkang kagelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing dusun Pingkol, Desa Ngrami, Kecamatan Sukomoro. Katobat senenge mboten upama bombong kawran bungah saged sowan rambah kaping kalih. Saged sowan rambah kaping kalih mapan wonten ing dusun Pingkol mriki. Tegese ora pedhot lahi seduluran, ora pedhot lahi nyambung tali silaturahmi ngantaraning awake dhewe, keluarga besar Sanggar Seni Astabrata kelawan para warga gong kang lenggah ana ing dusun Pingkol ya Le, pancen bener kamara nyata Mas Gareng. Wah, luar biasa. Dongane, Truk. Ayo dongane sing penting muga-muga sak rampunge para warga masyarakat dusun Pingkol anggone ngadani adicara bersih dusun, ayem sing dadi wargane, tentrem sing dadi dusune. Nuwun iki menika dusun Pingkol. Ayo. Ya, saiki menyelam sambil minum air. Heeh. Ya, terus menyelam sambil minum air, omong-omongan karo tetembangan. Ya, Dik Sinta, ngadeg karo Sinta karo Yula.